Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih lari-lari kelas tunggal. Alhamdulillah kepanggih malih kayang misrini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Lari-lari kalau wingi pertemuan kaping 13 utawi 13 nggih. Lari-lari sampun zoom kalian misrini. Kanthi materi tembung kriya bab maca lancar. Nah, sak menika pertemuan kaping 14 materinipun tasih sami inggih menika tembung kriya. Anamo lari-lari wonten tugas garap worksheet sesuai isi bacaan. Nah, kalau wingi menika bacaanipun utawi wacanipun nggih menika wayah esok. Wayah esok yono tangi jam 5. Banjur salat subuh rong rakaat. Yono adus nuli mangan karo lungguh lan nganggo tangan tengen. Sadurunge mangkat sekolah yono pamit bapak lan ibu. Nah, kalau wingi niki wacanipun, tugasanipun sak menika lare-lare jawab pitakonan miturut wacan mau utawa jawaben pitakon ing ngisor iki miturut isi wacan wayah esok. Soalipun nomor 1, jam piro yono tangi ing wayah esok? Nomor 2, salat subuh ana pirang rakaat? Nomor 3, sakwise salat yono banjur ngopo? Nomor 4, yen mangan karo lungguh nganggo tangan nopo nek maem? Nomor 5, sadurunge sekolah yono titik-titik bapak lan ibu. Nah, mangke lari-lari pun garap tugasipun miturut wacan wayah esok. Nah, ten lari-lari, nggih, sugeng ayahe tugas, semangat selalu. Wis akhiri wonten pertemuan kaping 14 menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.